Kapan untuk nanti malam ini tumpengannya Wijaya Nila, nah, ayam ingkung. Nawan mau pusing ngono iki. ya paling bisa jadi makan Nah ini untuk Wijaya Nila Kemis Pahing tumpengannya supaya barokah. Wijaya Nila sak keluargane kabeh supaya barokah. Kelawan khotam pendamping jati dirinya kuat mendampingi jiwa kelawan rokane sukses dan menjadi orang yang sukses dan selalu cantik pesona rezekinya melimpah ruah titono cilok lain di mata Gusti. Gimana kau niki disekseni sedulur papat limo pancere dumateng rasa jatine si cabang bayine Wijaya Nila sing diarani kakang kawa adi ari-ari sedulur papat limo pancer jangkungan jiwarogone si cabang bayine Wijaya Nila ojo sawit kang sawilangi rambut digampangno nyenyuwun marang Gusti Allah digampangno segala urusan sandang pangan papane kerezekiane kederajatane kasih sayangi dumateng keluargane kabeh sukses nyambut gawene kemaripah kelawan loh jinawi awan kelawan wengi rezekine lancar gangsar tumrapo selamat sak keluargane khususnya si cabang bayine Wijaya Nila sing kelairane Kemis Pahing pinaringan sehat walafiat rezekine melimpah ruah. Amin. Dinten pitu pekanan gangsal disekseni sedulur papat limo pancere si cabang bayine Wijaya Nila. Nggih menika niki nyekseni weton kelahirane Kemis Pahing. Nggih menika niki wontene ayam panggang supadoso gemaripa kelawan kerezekiane rezekine disuntek tiar sumambrao kaya banyu zam-zam terus mengalir nang oleh pangkuane jajan pasar supaya kemaripa kelawan gini mengalir kaya tumrapo segoro sing gak iso asat sandang pangan. Nah ini sudah selesai Wijaya Nila, ini sudah selesai. Ini tumpengannya sudah selesai. Alhamdulillah barokah berkah game niki tumpengane Wijaya Nila. Alhamdulillah Wijaya Nila sudah selesai barokah rezeki ini lancar kabul kajate sukses selalu rezeki ini lancar gangsar. Nah ini sedulur-sedulur semuanya alhamdulillah ono sego golonge ono ayam panggange ono gedang rojone iki bubur. Nah ini ada buburnya semuanya sudah lengkap alhamdulillah sukses selalu Wijaya Nila. Amin amin. Kabul kajate. Amin. Oh, wis padha mangan kabeh wis lho. Iki lho nang iki iki kertane deh. kadang mari teko kene gak apa. Kabul kajate Wijaya Nila. Kabul kajate. Nah, Wijaya Nila kabul kajate. Tak kabeh wis bersih.